Ayo mengaji. Ojo syirik sira billahi ing Allah. Inna syirka sak temene syirik billahi lan Allah la zulmun yektine zalim azimun kang gedhe. Kok lah niki jelas kalau syirik ya disebut syirik la tusyrik billah. Jadi Quran punya tradisi kalau dosa syirik disebut nyiriki siapa la tusyrik billah. Ora kok kabeh dianggap syirik mboten. Nak nyiriki Allah lah iku lagi kafir. Tapi nak nyiriki liyane Allah misalnya hal-hal yang tidak prinsip ya dianggap hukum adat. Ya dianggap hukum napa? Mulane kritiknya saya Romdon Al-Buti kula riyen teng sarang sing mucal Kubrul Yakiniyat, kula riyen nate mucal Mahat Ali. Kula megang kitab Kubrul Yakiniyat karangane saya Romdon Al-Buti. Beliau itu termasuk orang yang mati syahid karena beliau mati ketika dibom teng pundi? Syria pas mengajar tafsir. Beliau mengkritik Wahabi begini, mengkritik kalau orang tawasul Nabi jari syirik, tawasul kuburan jari syirik, padahal hanya tawasul memposisikan orang soleh ini sebagai pintu komunikasi dengan Allah karena orang ini merasa nggak layak komunikasi langsung dengan Allah sehingga bertawasul, berwasilah sama orang soleh, paham ya? Dihukumi kafir. Kalau pelantara dianggap kafir, lalu mereka kalau berobat ditanya sudah sembuh sudah dan mereka menjawab syafani tobib kata wa syafani dawa kata. Kalau ditanya kenapa kamu sembuh, alhamdulillah dokter kemarin cocok terus menyembuhkan saya, obat kemarin cocok dan kenapa mereka tidak menghukumi kafir? Angger wong soleh disebut kafir, nah obat gak kafir. Kenapa kamu sampai ke Amerika cepot? Karena pesawatnya canggih, kok gak kafir bisa? Jika sebab kekafiran adalah mengisnatkan fi'lu ke selain Allah, harusnya semua kata-kata ini kafir. Diobati dokter, kafir. Warak bermangan, hen gak mangan nih, gak Gus. Kenapa wis warak? Lah kok warak bermangan, kafir. Mergo ngisnatno warak ning pakanan. Kenapa hen ngantuk? Lah wau ora turu, kafir. Nah, makanya kata saya Romdon Al-Buti, orang mukmin itu punya bahasa, semuanya itu nuruti adat. Dia semuanya itu nuruti adat. Tapi ning atine tetap yakin nak Allah tok sing al-fa'ilul mukhtar, hanya Allah sing hakikate pelaku. Ya kan mesti wae kan. Misalnya wong tak takoki, "Kenapa hen ngaji ngantuk?" Wau mboten tilem. Kenapa bingung gak di duwe? Lah wingi lara nggih. Saiki wis marimpun badhe ngombe budrek. Iku pirang kafir ae mong. Mereka semuanya mengisnatkan fi'lu kepada selain Allah. Sesuai kan? Kenapa? Kan wingi kriting kok saiki gundul. Lah dicukur ra gundul Gus. Kafir mereka ngisnatno fi'lu selain Allah. Dan aku yang kepengen ahli tauhid tenan. Kenapa kriting? Kersane Allah. Kenapa gundul? Kersane Allah. Kenapa ora di dhuwit? Kersane Allah. Kenapa ngising? Pos-pos sembrono. Jadi makanya ini masalah ya, mulane wong kudu ngaji. Allah itu menerima hukum adat sampai ono kata-kata al adat muhakkamah. Adat itu boleh jadi hukum. Makanya kata kitab hikam, andaikan tidak ada hukum adat, maka orang mengatakan begini itu murtad. Sol amil tu dzalika lillah. Saya mengerjakan semua ini demi Allah. Seakan-akan Allah itu zat yang butuh pasukan ya, butuh asupan dari Anda. Jadi butuh diwangi, butuh dibantu. Kenapa kowe ngewangi agama tenanan? Wis aku kudu ngewangi Allah tenanan. Terus berarti nek ora tak wangi repot ndekne. Sembrono. Ya ta. Ya wis pokoke bahasa iku saking senenge Allah istilahnya kayak nulungi Allah. Tapi ning atine wong mukmin ora kok nak Allah ora tak tulungi. Wah kerepotan. Oh ya ora ono ngono. Goblok ora barbar. Maksudnya ya ora usah ngono. Wis pokoke kowe seneng Allah istilahnya ya nulungi Allah. Mas Ruhin yo tahu ngomong ngono. Aku tak pikir Gus Pak. Sing dibutuh dipikir kowe lah apa mikir aku. Tapi bukti seneng sawangane ya mikir. Meskipun ya ora manfaati tapi kan gue kan yo keren sawangane murid terus mikir nasibnya apa? Guru. Kan keren apa? Mustafa yo tahu ngono mikir. Aku seneng dunya pokoke ndongakno bagus basiat sawangane kan butuh. Dal dongaku luwih mandi timbang dongane dhewe. Tapi kan gue nunjukno mahabbah muni ngono apa? Muni ngono. Lah wong Islam kabeh seneng Allah. Nang istilahno ya aku nulungi agamane Allah. Tak rewangi ngene iku demi bela Allah. Tapi ra ono ning atine nek ora tak bela Allah
Kerepotan yo ora ono ngene iku. Mergo atine mukmin. Mulane kabeh omongan iku mahmale alal mahabbah, mok saking senengi. Lha itu disebut walladzina amanu asyaddu hubbalillah. Ora ana Islam takoki, kowe gak nulungi Allah. Allah ora butuh pertolongan. Kowe gak sujud. Allah ora butuh sujud tem. Siti jener ngono. Bocah kok sembrono. Mulane omongan niku ya ora usah ngaji, mulane wong ngaji ben roh duduk perkara. Makanya kata saya teman-teman itu enggak perlu seperti itu. Ya tapi saya yakin ya Wahabi yang alim ya tidak seperti itu. Saya sering ketemu ya kalau ulama mereka ya damai ya udah gejol-gejolukan biasa. Itu kan kadang muhibinya yang salah letak. Tapi kalau ulamanya ya udah baik ya sama lah. Ulama kita ya semuanya baik. Tapi kena wong-wong sing salah tafsir kayak rugen-rugen ya, terus jadi ilmu itu ruwet napa? Tapi apike ruwet ben nggo rame-rame nang donya, njen donya nggone napa? Ruwet darul bala, njen donya napa? Darul bala. Njen donya beke napa? Bala. Tapi saya pastikan iki kula warai nggih dados Allah niku mentoleransi kalimat sing digawa adat. Kula balen Allah mentoleransi kalimat sing dibeto napa? Adat. Nanti disebut ulama mulai riyen dawuh al adab muhakama. Angger adat iki wis dadi hukum lah. Adate wong mukmin iku wis yakin kabeh kersane Allah. Tapi nek ning kalimat do longgar, misale bar kenapa wareg ya muni bar mangan. Kenapa kok seger ya bar ngombe. Berarti ki ngestatno wareg ning pakanan. Berarti nganggep pakanan iku serius. Berarti pengganti Allah ya ora ana perasaan ngono iku ya ora ana. Ya mau omong ae napa? Omong wae. Ya mau. Lah nek mbok mafhum mak rusak. Misalnya kita ketemu Nabi, Assalamualaikum ya Rasul, kita tak dongakno selamat. Nak ora, oh seloro. Terus mbok mafhum, cara intelektual ilmu mantek, saya doakan selamat. Kalau ndak dia dalam bahaya ya kafir kowe. Kowe muni Assalamualaikum ya Nabi ya saking senengem terus uluk salam. Tapi ora ono ning pikiran tak doakan selamat. Kalau ndak Anda dalam bahaya. Ya ora ono goblok kok nganti ngono. Pokoke bukti seneng muni Assalamualaikum ya Nabi. Ya padha kowe seneng pacaran terus kowe muni ndek kowe ku ayu. Asline ra mbok arani ayu ya wis ayu. Mulane bener pacaran wis roh. Dadi wong omong iku mbok bukti mahabbah, nek omong wis ora ana gunane. Omong ku asline kan wis ora ana gunane wong wis ya mesti gimana gunane wong waduk mending jeding rugen tak tak mending tihen badhe adus ngono. Karuan maro jeding ya sampeyan mpe adus. Ya sing cuma patese ditakoki yo. Jawab. Mosok maro jeding ape ngobong jedingan ya lucu. Mosok jeding ape di ngobong. Kan ya ora lucu. Ya biasa wae omong ya ngono iku. Mulane innamal kalamu la fil fuadi wa innama ju'ilal lisanu alal fuadi dalila. Mulane cara ahli mantek kan kalammu ora ana gunane, mau nunjukno apa yang di hati. Sebenarnya kalamku wis ora ana gunane. Ya mau kowe misale seneng pacaran terus muni dik kowe ku ayu. Maknane iku kowe seneng. Mergo ana wong ayu liya sing ra seneng kowe kan ya moh omong ngono. Kok kurang pegawean. Padahal wong liya luwih ayu. Lha ngono kok ora ero apa? Lah misale meniti kan pengising, masuk liya sing ngising ya akeh. Maksudnya aku takok iku bukti seneng, mulane tak perhatekno. Sing apa ngising ya ora rugen to. Lha kowe muni pacar ayu sing ayu ya ora pacarmu. Sing ngomong ayu wis pirang-pirang, kowe iku mau melok-melok wae. Jadi iku mulane cara ilmu mantek ya boleh balen ya innamal kalamu la fil fuadi. Sebetulnya yang benar-benar kalam itu apa yang ada di hati. Cuma ju'ilal lisanu alal fuadi dalila. Lisan itu hanya menerjemahkan apa yang ada di hati. Mulane berhubung kene seneng Allah terus seakan-akan heroik muni bela Allah. Wis ngono tok ora kok nek ora tak bela Allah. Wah, ya kafir kowe darane. Yes pokoke angger seneng mesti ana ekspresi. Ya ngono tok ora kok diterus-terusno paham. Mulane kita sujud mbek pangeran. Apa pangeran ning isor nganti mbok sujudi ya ora ana. Bukti kita tunduk mbek Allah diekspresikan lewat sujud. Lah kowe bukti hormat mbek Allah nak donga iku tangane mengeneng ada. Nggo mbuktekno nak Allah iku di tempat yang luhur. Ora kok terus lah Allah ning dhuwur men nak donga. Iya nak contone donga lah nak sujud. Terus kemudian Allah ning isor. Ya ora ana ngono-ngononan. Pokoke kita tunduk mbek Allah diekspresikan lewat sujud. Kita yakin Allah fi makanin auluwiyin di tempat yang terhormat, kita
Donga iku menengadahkan tangan kelah ya wis ngono tok. Wis di luar iku wis ora ono. Wong wis entek ilmune tok kono. Ilahuna intahal kalam. Wis sudah intahal kalam. Disebut wa anna ila rabbikal muntaha. Wis kabeh ku klimake ning Allah Subhanahu wa taala. Cuma kene iku duwe hukum adat. Hukum adat itu ya mau pantese wong ya ana sing diomongno. Ya pantese wong ya ana sing diomongno. Misale kayak madhep ngulon salat disebut mustaqbilal kiblat. Lah saiki berarti ke sujud ning Ka'bah kafir kowe. Kenapa madhep kiblat? Mergo Allah ngutus kita nak salat madhep kiblat. Lah nak hakikate kita ya inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ardo. Kita madhep ya madhep ning Allah. Cuma pantas-pantese ngulon disebut mustaqbilal kiblat. Tapi kira tunduk mek kiblat, tunduk mek Allah mergo sing ngutus iku Allah. Ngono kok ora ero. Kabeh anggere salah omong dianggap kafir. Omongan iku ora penting. Omongan iku kan wong ya wong bingung kan. Wis ngerti nak kancane ngulon takut apa ning ndi ya mergo pantese ketemu kancaku takok ya ora ono maksude lah sing takoki mangkel mengarep karwan bedino ketemu amen takoki apa ning ndi sing takoki mangkel tapi ya mengarep lah kok ndi kok guri itu bukti itu kan omongan bener tapi kowe dijawab ngono mangkel ta ora jawab mangkel karena omongan sing ditampa kuping sing nunjukno mahabbah. Misale kowe takok ya pening ndi iki lho ape golek sate klathak bar kon ndi bar nyate iku sing takok seneng senajan ono jawaban sing mesti luwih bener pening ndi mengarep kon ndi kok guri tapi omongan iku kan ekspresi mangkel mulane ora ditampa senajan to bener banget rati mau bener nah, melane wong kon wiridan sesuai kadar mahabbah. Melane Robi Adawiyah itu masyhur itu. Ya Allah, kenapa engkau Tuhannya orang banyak? Saya ini hanya bermalam ingin dengan engkau, mendekap engkau. Mergo dekne saking senenge pangeran kecewa. Jenengan tak senengi tapi sayang kok pangerane wong akeh. Sajane pangeranku tok. Saking senenge itu, kenapa engkau Tuhannya orang? Saking senengnya. Jadi kalau orang seneng kan ingin taksis, ingin khusus menguasai miliknya sendiri. Nah tuh ya Allah, kenapa engkau Tuhannya orang? Tapi turu itu gak iso turu gak wani. Ya Allah, saya tidak berani tidur. Nanti ada waktu yang saya tidak bersama engkau. Kowe wong tunggu ngono pengen ora percaya. Ngomong ae utang make. Tapi nek Rabi Adawiyah swanger tenan nak dulu. Wali tenan. Masyhur dene angger dalu mlaku-mlaku. Kan dene sak era Hasan Basri. Hasan Basri salim alim tabiin. Entek ilmune dene. Nambah sinten? Rabi Adawiyah. Mulane jare Fathul Mu'in niku Rabi Adawiyah sering jagongan mbek Hasan Basri. Sing sitok alim fikih, alim-alime tabiin, sing sitok wong wedok alim-alime wong tabiin, wong tabiat lah. Jare Mu'in. Kowe nak ndarane ketemu wong lanang wedok sing gak mahram haram senajan to padha tuane. Kowe ora iso gawe dalil nek Rabi Adawiyah sering jagongan mbek Hasan Basri. Nak kowe wis kaya Hasan Basri. Sing wedok kaya Rabi Adawiyah wis tak halalno jagongan. Jare Fathul Mu'in saking mangkele kuatir perilakune wong sufi ditiru. Kan masyhur debate Hasan Basri mbek Rabi'ah. Rabi Adawiyah itu nanti beto segelas air dan sak obor ublek obor kan takoki kamu mau kemana akan kubakar surga padamkan apa neraka nak dungo ini ya Allah jika saya menyembah engkau karena takut neraka saya isi saya sendiri dan semua orang masukkan surga dan jika saya menyembah engkau karena ingin masuk surga bakarlah surga sehingga saya selamanya tidak akan masuk surga karena dia merasa malu biar swarga iku makhluk jenengan iku khalik kok tak trimo tak padakno makhluk kan isin lha kula nyembah jenengan itu kan harusnya maksud kula baleni malih harusnya kita menyembah Allah itu kan wis kecekel maksud kita karena Allah itu al maksud ridho kamatlubi ketika Allah itu wis maksud sebagai zat pencipta kowe dadekno Allah ini pelantara Gusti jenengan tak sembah niku mau nggo uang muka nggo DP ben kula saged mlebu swarga berarti Allah sing mestine maksud mbok dadekno trimo pelantara iku sembrono ta ora utek elek ini kowe nyembah Allah demi swarga artine ngene Gusti kowe tak sembah jenengan tak sembah tapi ini niku antara mawon pokoke mlebu
Sembrono gak? Ora trimo sembrono. Jika mental saya gitu ya Allah, swarga niku jatah kula obong. Kula ora swarga, swarga. Ya omongan niku bukti mahabbah. Lah tapi kowe ngomong Gusti kula nyembah jenengan mlebu swarga iku bukti mahabbah, kowe kan iman wis dikandani kiaimu nak nyembah pangeran mlebu swarga terus gak paham wis melok muni ngono. Ya oleh wae wong panjenengan ra paham. Paham sing penting omongane bukti mahabbah, gak penting omongane bener ta salah, sing penting mergo nak omongan iku bener ya kaya mau kita takoki wong kok guri bener ta salah. Bener ta salah? Bener. Morodi mengarep bener ta salah? Bener, tapi mangkel wae. Ngono iku mangkelno. Mulane nek seneng bojomu kan jare ayu. Tapi bareng gedeng bocah WC ngalor ngidul. Jan nang wong ya nggo tai ngalor ngidul. Nah, mulane nek seneng jare koyo permaisuri, tapi nek lagi gedeng wis upilen nggawa WC ngalor. Iku omongan bener tapi mangkel to ora? Gak omongan iku bener ta salah? Mangkelno to ora? Kok diarani kritik tapi gak mangkel nak rugen wis keseringan apa ini. Tapi kan omongan bener. Samane wonten makalah-makalah sing disebut teng kene kitab tata sawuh satu hatu sufia, satu hati itu omongan bener ta ora tapi bukti mahabbah. Napa bukti? Itu masyhur teng kene kitab-kitab. Kan wonten niku masyhur. Niku barah niku kula sering cerita teng mriki. Ada kekeringan panjang terus Nabi Musa istisqa. Barang Nabi Musa istisqa tetap ramandi padahal Nabi Musa kekasih pangeran. Takok, ya Allah kenapa istisqa saya tidak mandi? Karena di antara kalian ada sing namam tukang adu-adu. Nabi Musa ya usul, gampang toh Gusti, tunjukkan itu siapa nanti saya usir. Jare pangeran, aku ngaramno adu-adu. Nah aku ngomong sing iku sapa aku adu-adu. Pangeran iki lucu. Musa aku iku ngaramno adu-adu. Nak nyebut wong iku sapa ora berarti aku adu-adu. Ora tak dudono ki. Ora berarti gak mandi terus ya ora mandi wong tetep ana sing. Nah, tapi solusine ngene wae. Kowe methuki kawulaku jenenge barah. Pethuki iku kekasihku. Innahu adhakani al-yauma salasa marra. Dekne iku guyokno aku sedina minimal ping 3. Dadi barah iku wong sing iso guyokno pangeran. Redaksine pancen innahu adhakani. Sekarang Nabi Musa goleki ketemu ana cah ireng elek. Ireng jenenge barah. Nabi Musa binurin nubuwah tahu. Anta barah binuril wilayah ya tahu anta Musa. Nah, padahal ora tau kenalan, kan ora tau SMS-an, ora tau kenalan, tapi ini binurin nubuwah, yang satu binuril wilayah. Terus jare Nabi Musa, aku dikongkon pangeran, kowe kon njaluk udan. Jare pangeran nek kowe ra mandi ya. Dungane iki elek, welek tenan cara syariat. Ya Allah, kasih saja hujan. Apa angin udan wis ra nurut jenengan nganti ra ono udan? Apa stok udane jenengan rahmate pun tek nganti ngirit ra ono udan? Itu welek banget. Kuwi aku apal pokoke maknane ngono. Napa stok rahmat udane jenengan tek nganti jenengan irit ra ono udan. Jadi jenengan saiki mulai kentekan, mulai tungane welek banget. Ambek Nabi Musa ape napa? Dijotos. Perkarane iku melanggar fikih cara napa? Melanggar fatwa MUI lah cara napa? Seketika itu udan. Terus ketika Nabi Musa pejotos Allah jawab ngoten. Aja sa, idekne guyokno aku sedina iku salah sanapa mar. Dadi dekne nak ngumpat iku lah soal mereka maksiatnya mereka itu tidak madoroti jenengan. Mereka maksiat semua ora ada akibat ning jenengan. Ora ada akibat kok jenengan pikir. Ben nak wis maksiat ora madoroti jenengan. Karo dene jenengan sugih udan ra bakal entekno udan langsung. Iku ning riwayat ora ana mukadimah, ora ana istighosan, ora ana kabeh. Wong kekasih pangeran menangan kowe suwan sik ora mesti mandi. Nah tapi yang seperti ini itu ora kena mbok tiru. Ini jenis satu hatus sufia. Yaitu kayak Robi Adawiyah itu namanya satu hat. Wong sufi sing wis usul ning Allah. Terus dia ngomong nggak sadar, tapi semuanya itu ekspresi mahabbah. Semuanya itu ekspresi apa? Mahabbah. Pokoknya itu ngoten mawon yen ndonga ya rasa tenanan ya apik ora ya apik. Mergo pangeran mesti napa pirsa. Dadi tenanan itu ikhlase nek ndonga rasa tenanan sing tenanan apa. Mergi cara hikam niku termasuk ngeten. Hikam niku yang ngarang hikam niku jenenge Ibnu Athaillah As-Sakandari. Ini muridnya Abdul Abbas Al-Mursi.
Abul Abbas Al-Mursi niku muridé Abdul Hasan apa? Asyadzili. Kula niku sinau hikam mulai riyen mun bertahun-tahun sampai sekarang. Tiap badhe dilem sering mau hikam. Jadi hikam termasuk madzhab ngeten. Tapi aja nut kados tiyang sing ora tau mlebu masjid yo aja nut iku wali. Nah kowe gawe-gawe. Nah kowe nglakoni ngono ben dadi wali wae ra mutu niku mboten alami. Hikam itu kalau berdoa itu sekali. Kalau nate umroh 2009, terus haji 2013, terus kemarin kalau umroh malih tahun kemarin, baru ruah kemarin. Niku kadang-kadang berkali-kali kalau itikaf teng multazam, tapi ratau sido donga sampai sakniki. Mergo donga mbok pisan tok, anggere donga neh. Lho pangeran ijek eling kok tak elingno. Mergo hikam termasuk mengingatkan gitu. Kamu kalau doa itu jangan ulang. Karena yunabbahu itu man yajuzu alil ikhfal, yang boleh diingatkan hanya orang yang mungkin lupa. Allah ora bakal lali kok elingno. Dadi kula anggere ning arepe multazam pe donga. Lho donga aku wingi pangeran ijek eling. Wis ra sida donga. Ku anggere ape donga neh, tapi ndak gawe-gawe lho, saya asli, maksudnya asli. Anggere ape donga neh. Kan jeeling kok ya wis sampai kula nu teng raudhah niku akhirnya mau maca sholawat maca Quran nang ndonga keseling to Gusti Yesus ngono terus dadi yo pancen unik wong-wong wali ku unik aja gawe-gawe lho tapi aja nut kula cuma pancen hikam adzab ngoten wa inna mayunabbu amne den elingno sapa man wong ya juzu kang oleh ali ngatasi man apa alif falali sing oleh mbok elingno zat sing kemungkinan ora tau lali kok amen mbok elingno wingi mbok omongi saiki mbok omong lho cara kowe diutang ditagih terus iso eling jadi hikam adzab unik. Ya tapi udah wali ya tetap napa? Wali wis keliru tetap wali. Nah, ben arah wali ku bener wae tetep ra wali wis ra bakat. Tapi aja gawe-gawe lho syaratnya napa? Syaratnya aja napa? Gawe-gawe. Iki kula sering diprotes wit. Gus ora tau ora jenengan donga. Jare sapa ora donga wingi sedonga. Kok ora donga nah celeng. Kadang kula yang ngerasa dosa tapi piye kadang teng ati ngoten ya akhire ya ora roh. Pokoke aku anggere donga ya donga ben ora ya ora. Pas donga ya anut wali, pas ora ya anut wali kadang bener. Dadi pas donga ya bener, pas ora ya bener. Tapi itu memang sebagian mazhab beliau. Jadi ini nanti saya bacakan hikam dua kata mutiara terus donga, semuanya donga sampai donga semuanya donga. Piye-piye kita gak ada sanad madhab yang diakui termasuk Thariqah Mu'tabarah selain Naqsyabandiyah Qadiriyah apa Sadiliyah. Sadiliyah itu di hikam nih meneh mergo hikam sing aran Abdul Abbas Al-Mursi murid Abil Hasan napa Asyadzili. Sehingga orang tahu madhab Sadiliyah ya lewat kitab napa hikam. Makanya kitab-kitab apa saja generasi setelah beliau itu gak bisa lepas dari kitab napa hikam. Sampai darani hikam atau iya madhabe menapa atau iya mergo atau iya itu maknane sing aran napa Ibnu Athaillah disebut hikam atau iya. Itu beliau sebetulnya ya ada orang alim yang butuh mikir jelimet ke boten. Ya wong waras wonten mau. Misalnya orang waras begini, pancen wong waras itu beda bera waras pancen. Misalnya gini, saya ngambil uangnya Mustafa tanpa pamit boleh ndak? Ndak boleh kan? Terus beliau membuat makalah gini, kalau aja hafal. Mana aka antat da'iya mimma lil makhlukin. Allah itu mencegah kamu, melarang kamu mengklaim barang yang tidak milik kamu, padahal sama-sama miliknya makhluk. Misalnya Mustafa punya mobil, aku milik saya boleh ndak? Boleh ndak sama jawab saya? Ndak boleh kan? Mustafa punya rumah, aku milik saya boleh ndak? Ndak boleh. Kalau mengaku miliknya orang sama-sama makhluk saja ndak boleh, apalagi kamu ngaku-ngaku hal yang milik Allah. Misalnya sifat menentukan nasib itu milik siapa? Allah. Menentukan su'ul khotimah atau husnul khotimah itu milik siapa? Kamu tidak boleh. Misalnya gedeng orang, wong ngono iku mesti su'ul khotimah. Lho sing nentukan itu milik Allah. Wong ngaku barange wonge ora oleh apa meneh ngaku sing hak Allah Subhanahu wa taala. Jadi sebetulnya nak ngendikan ya normal saja. Artinya ijtihad itu kan normal, tidak perlu orang pinter banget. Tapi sing roh itu wong waras ngono asline. Setelah dijelaskan kan masuk akal. Kayak tadi
Ndonga kok terus koyo sing mbok omongi wingi lali, urung lali kok mbok elingno meneh. Kan masuk akal. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa subscribe ya.